duwek ora jare ning dompet. Angel ta. Wet. Biar kaya gini duit yang kaya sakme ini gak yuk memperah di ngumpetu karyang ini yes, gak kuat mana iwak lah yuk kaya domuk modar kabeh iwak saya guys angel lebar rumah tani apa yuk aku golek utang-utangan yang bang apa iya yuk ah utang pikir-kiri tinggal turu aja saya guys cocok hewan-hewan-hewan ini. Wan. Ridi ning di kolam. Awan-awan baro. Cai ning di jero kolam yo ora ono. Karo dolanan karo iwak. Cai awan-awan biasane ning kene kok ora ono. Ndak dolane ndi mau. Cai biasane awan-awan ning kene. Ndak jaluk diubek we, iwake ben do modar. Matane jagi awan-awan jam pira ya kene. Tapi kok matane ora arti wong pe nek wong dhuwur cah. Iki ono swara ora ono rupa iki. Apa cah? Ono swara ora ono rupa. Apa iki mong? Ampune ning ndi ya jane kok. Wah itu. Ono kene mau isini. Ya matam cadok kok ndawang ning kene gedene ngene kok ora reti. Jal medun. Sik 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 sik. Awan-awan petang keringan. Nggih. Eh tulung. Tulung ngacok. Apamu aman. Tak tak. Aduh. Kejane ana apa? Bocah kok ganggu wong turu wae. Iki lho akar ndelok perkembangan kolam lele lho. Kayak aku jana pengen belajar tok apa sedar takok-takok yang sedar takok-takok tok takok Saliman, Rono ngerti sama Saliman? Ora kok mati ya weh ngono weh, kenapa ya Rene nak pengen belajar ya Rene tak tak waris dari situ, lu gue Rene sih lu lu gue nih dia lah iki korsi mata nih lu korsi mu telek tok ora apa-apa sebulak ya res ya rata mau umbah weh alah manjaman nih lo tadi enak ayo sorai sorai. Oh, ini enak. Iki piye piye eh? Pengen belajar gondi sing kita angel. Ya oke utama ya gawe kolam ya. Kayak nek pengen belajar tenanan ya ora? Ya. Syarat sing pertama ya. Ya. Kowe iso kudu iso ngarit. Yo ngarit nomor tim kan durut bareng. Mesti ora ngarit dami kok ngarit juket iki ora. Lah piye lele ngarit intine golek apa? Golek suket ae. Ya ora mati intine sing luweh pasti golek apa? Golek musuh paling. Oh mobil. Ya piye awake iki ra paham lah. Golek kok golek pakan, cok, golek pakan. Golek pakan go. Lah, intine yo iku. Ya wong mangan ora. Yo karwane nek lesu yo mangan ora ndak modar. Yo tak retno sisan. Terus. Terus yang kedua. Yang kedua kowe kudu iso nyopir. Nyopir kan? Iya ae. Ngarit nyambi nyopir. Sik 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 tak jelasno. Wong nek ora padha mahasiswane ya ten ya ngelo omongan ya. Sing kedua kan nyopir. Nyopir intine ibarate iku lele mau panumpang. Lah engko lek medun lek mbayar. Yo ora. Ya piye? Lah kok medun bayar yo. Ya penumpang kok. Yo orang ngono maksudnya. Jelasnya ben sing pasti. Mata nek kowe iso nyopir ya. Penumpang nek bener iso nyopir tenan kan penumpang selamat kabeh lah. Iya. Nah yo padha kok lele iki mau. Berarti lele ben selamat kabeh. Ah. Nganti sok panen yo. Iya panen lumayan. Jadi panen lu pilih. Panen yo sithik panen bae. Resik 30 sisiku. Mulai untuk omah loro. Omah lele maksude. Tiwas aku deg-degan tak kira apa. Nah, sing syarat sing ketelu
Jelas, dokter lele ya. Lele kan dokter. Lho nek misale lele nem lara kan mau obati dhewe. Sak dokter Iwan ngono. Ya dhewe nek dokter Iwan. Dokter Iwan dokter lele dhewe. Dhewe. Lele Iwan ora. Ya. Maksudnya nek dokter Iwan kan yo ning gone ning kono. Iwan ngono. Terus. Lah sing ke papat ya mang bar ketelu ya. Lebar ke papat. Terus. Besok kudu iso nyekel sing lunyu-lunyu. Pelut. Lah matamu lele ra lunyu. Iya. Iwan air. Saya tak tahu sing tenanan. Kowe pengen dadi wong pinter apa dadi wong goblok nek bisnis lele iki mau? Dadi wong pinter apa dadi wong goblok? Iya. Aku jawab iya. Maksudnya kayak ulah-ulah mending ini ora paham kok. Maksudnya kayak pengen dadi pinter apa goblok nek usaha ini iki nek wis mlaku. Nek usaha ini. Iya. Ya wong pinter ya. Goblok berarti kowe. Lah kok iso? Ya wong pinter kan ora gelem sinau wis. Lah piye wong wis pinter? Iya. Alam kok aku ngene iki goblok dadi sinau terus wis ya alhamdulillah. Sing pinter ya. Iya. Wis mudeng burung. Lumayan kok, lumayan mudeng iki. Lah nek wis mudeng ya ya wis. Sik. Ono apa? Halo. Yo, tak mlebu ae rene, aku nang kandang kok. Yo, mlebu ae ra apa-apa. Gak usah di tutup yo langsung ae. Gak ono lawange. Iya. Yo wis. Aku lha apa ya? Ini aku mau lawo pesen obat besok mah kok suwene mbok datang teko-teko iki. Obat apa? Obat lele iki ya. Bungan lele. Yo. Piye obat kundi kok iso mati kok. Piye iki mau piye? Wis aku piye obat ku nang gorene. Engko golek blebek iki ora nemokno. Ket esok dinteni kok. Memang nyasar nang ndi janjane? Golek iki lumbung-lumbung ana ne molane toko motor. Beda motor Mio merek ya lho. Iya. Ono. Toko obat ngono ora ono ana molane dealer. Udah kanyar wi lambenanku. Lah iki mau piye? Lele nang lancar. Iki ana kabar elek iki. Piye to? Kelangan. Kelangan apa? Lele iki mau ae. Eh. Lah kok iso? Te tak tilik yo ora ono sing mati, ya ta yo. Kelangan nang gerbang iku 500 lele ae. Walah, tekor ora ono. Wah, yo iya. Wis salah. Ngomongno tekor. Iya, enak. Ayo sing sabar. Jenenge pengusaha kan gak mesti sukses terus, ya mesti ono ning sore barang dak ono. Iya. Tapi aku yo mau meneng ae, kelangan terus kok. Ya sing disabar ya ae. Sing dikiai ku mau. Wis ampun sabar e sisik bongko dhewe nek. Wis ora trimo ora urusan ae wis karo wong iku. Sing sabar ngono lho. Sabar apa wis ora iso sabar? Wes ra trimo aku wes ra sabar, pokoke sabar koyo apa wis ra. Aku ngene aku ono ide. Iki ana ide. Dukun wae lho. Dukun, mboten cabuli. Ora dukun sing golek wong paling e wong. Nek iso nek. Iki kenal iki. Aku duwe kenalan. Iji wong buat sakti. Sakti. Iya, ada parani wae. Yo, karena iki sing diwak gelem ora. Wes ayo, saya ra sabar, ra usan yo. Ayo, makan bareng-bareng.